Aduh ngobos manuke. Sik tak ceke. Cek. Oke. Sinden kandhanane kok angel. Penging dodok ya dodok ae ngene iki lho. Ya karo ngising Kang Mas. Lho kok dicetakno? Kecer iki lho. Oh iya. Aku seneng nek kowe pas Nek ngene. ora ngene-ngene ora iso. Aku seneng nek kowe pas ngono iku lho aku seneng. Wah, kaya swara sing ning kae lho sing akeh demite. Piye? Lho. Aku pernah marani kowe kae lho. Endi? Pas ning LI. Oh, lho. Lho, LI ku akeh demite ning kono. Masa? Wah, aku ngerti ana swara demit ning kono. Tengah wengi. Contone. Ning paling pojok lho, kamar nomor 18. Iya. Ana demite. Pertanyaanku kowe ku lapo kok iso? Lho, aku pas liwat rono golek liwat. awakmu lho. Lho. Bareng liwati ngono ana swara demit yo ngene ku mang. Iya. Aku belayu. Terus Lah yo duh ana kuntilanake Kok parani? Oh, parani piye belayu awang wedi. Ana swara kuntilanake ning kono, gawak. Mosok Kandhan kok. ngono ku ya Suara. kuntilanak. Iya. Ngot. Suara kuntilanak ngoten ya, Pak? Ketokane kok persis suaramu iki mang. Ngono mau. Iku dak kowe lho. Ya aku mosok kuntilanak. Pas golek iku kowe Mas. Ayo. Oh. Hati. Siap-siap. Jan po enak nggih Pak nggih.
mangga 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 ki ketake penak iki nggih awar bae kono deh apa mbok kudang heeh iya kono lah kudang lah Dok Mbak Kakung kudang ben panjang umur nggih Mbak nggih sehat panjang umur nah pon mangga mangga karo udut sukun mangga kretek mangga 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 Napa Pak? Wah, wah, gue. Wah ya Allah Gusti Pak, mangke di nganu nggih. Pak aku krungu lho jenengan kok iso mbok arani ngene iki ayu Diam. masuk Allah sesuk nderek kula tak periksakno Ngek. Iki. Apa netrane ku tesih? Oh, tesih jomblo napa nganu? Wah. Pak aku rondo Nek kula rondo pripun, Pak? Midang ati ora ana lirik cengko perkutut manggung kok ana sisano matur nuwun Sugeng Pak sinten iki Mbah sinten Mbah Alek Sugeng rawuhipun Mbah Marna aduh kudang Mbah Marno sing ganteng dhewe sing ganteng dhewe matur nuwun Mbah Bolem ganteng bolem ganteng metu brel sore ya laben ketut manggung jalur siap tau gue nih omben kalau diajeng ben omben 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 nuwun hata omben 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 ana manuk
Nggih, ben awet urip panjange. Ben awet urip, Lek. Alah ayo wis urip terus pokoke Mbak Marno. Sehat selalu nggih, Mbah. Nggih. Mbak Marno iku rumang Napa? sam. Ini iki lho urip terus tandane. Mbok depi ngono rumang sam ra urip. Apa sing urip tak takoni lho. Jiwa raga. Oh, jiwa raga. Pakan kan pakan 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 ono manuke Pak Mano kata pakan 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 ono Bagus yen tan waro sadina ya